Luwiting pujiastawa hayu rahayu rahayu widodo niring sami kala atas nama pimpinan angaturaken sugeng dalu sugeng pinara sugeng pepanggihan kalan keluarga ageng sandiwara kedoprak siswa budaya ingkang mijil saking desa Growong Lor, Kecamatan Juwana, Kabupaten Pati. Ingkang dipun pangarsani dening Bapak Haji Mustaqim Anom Sudarsono saha Ibu Hajah Sri Christine Handayani. Bilih kantor sekretariat wonten ing Desa Bakaran Wetan, Griya nomor 106 cetanipun timur kantor kepala desa Bakaran Wetan. Pramiyarsa budaya kakung saha putri saderengipun kita sagotrah saking keluarga ageng sandiwara kedoprak siswa budaya anglajengaken pagelaran ing dalu punika keparenga kita angaturaken paraga utawi susunan pelaku ing dalu punika minangkani pamditanipun Bapak ingkang mengugati ugi dipun sarejuki Dewan Sutradara kedoprak siswa budaya ing dalu punika badhe beber cariyos serial misteri Topeng Emas Dawa Perangan Sati Bei. Sutradara kasedening Ki Gedi Sudarno, Astrada katidaken dening Bagus Farel Wasiti, Pandapu katidaken dening Ki Bagus Heri Tasmilan. Pagelaran sandiwara kedoprak siswa budaya kairing karapitan siswa laras ingkang dipun sesepuhi dening Bapak Agus Sejamsir Pangli ing Swarawati utawi Waranggono katidakan Ibu Pami saha Ibu Wiwit pangeprak katidakan dening Bapak Yuli Panoto Pakliran katidakan dening Bapak Suratman lampu saha dekorasi katidakan dening Soleh Atmojo. Ganjaring dedapuan ing dalu punika kelir sewisan agambaraken wonten ing kerajaan Turki. Sang Raja Abdulaziz katidaken dening Bapak Deni Wijaya. Minimester Saul Mahmud katidaken dening Bapak Dikdo. Jenderal Muhammad katidaken dening Bapak Andi Suratmin. Kapten Lasaro katidaken dening Bagus Farel Wasiti. Pangeran Saladin katidaken dening Bagus Amin Wijanarko. Pangeran Yusuf katidaken dening Ki Bagus Heri Tasmilan. Panglima Hasan katidaken dening Padi Bagus. Panglima Sora katidaken dening Dimas Indra Wijaya. Kelir salajengipun anggambaraken wonten ing kerajaan Bidil. Ratu Siti Solekah katidaken dening Yeti Mayang Sari. Pakah Tukiba katidaken dening Bapak Budi Dumbek. Ibu dening para kastri Baski katidaken dening Si Gondrong sang pagelaran sandiwara kedoprak siswa budaya. Dokter Salekas katidaken dening Bapak Jarwi Santoso. Siti Rohana katidaken dening Rini Paulus. Kelir salajengipun anggambaraken wonten ing ngerum sekutari Abah Al-Mansur katidaken dening Ki Gede Rasto Raharjo. Syairah katidaken dening Arif Kumalasari. Resia
katindakaken dening Niken Ayu Suniti. Sadi katindakaken dening Bagus Denis Wijaya. Mbok Sadi katindakaken dening Niken Ayu Harjati. Sundakar Ibang katindakaken dening Ki Gedi Sunarno. Dening Purwanita Penglipur katindakaken dening artis-artis ayu sang pagelaran sandiwara Gedebrak Siswa Budaya Emban katindakaken dening Emban Pesek Avanza. Rebat utawi dagelan katindakaken dening Cak Plenteng, Cak Dodok saha Cak Plentu. Pramiyarsa budaya kakung saha putri, kala wau gancaripun dadapuan ing dalu punika kanthi lamban misteri topeng emas dawa perangan Sati Bei. Pungkasanipun atur sang pagelaran sandiwara Gedebrak Siswa Budaya angaturaken sugeng amirsani ngantos titi purnanipun pawiyatan ing dalu punika. Kita sesanti Joyo Joyo Wijayanti nir ing sambikala sekali merdiko merdiko selaminipun rahayu rahayu rahayu.